assalamualaikum. Cerdele bola sarapan cerdele. Ki ning sawah Bangku Juwet. Sawah Mendo. Ora sing anyar tak tinggal ning Mahiman aku tak kontane sawah. Lah larangin ane sawah sampai murah. Ki lho engko nak gajian YouTube tuh kono tripod bolo. Tripote suplak-kuklik. Tripote ngeder dienggo ngonten. Jenenge cerdele. Tripod iki lho sing iki. Parine yo wis wayah ngerit iki pemirsa. Ibu lho, wis sawit wayah ngerit. Rampung gawe konten YouTube. Bolak-balik pemirsa iki lho. Iki parine yo wis wayah ngerit. Wis tuwek. Organe rung iso nyandak, wis rampung mantu. Tandurane kledor kabeh. Iki cerdele iki pemirsa. Iki cerdele ya. Brambangnya kerusak nggon, rawane nandur brambang ombo. Bidang ya penting jadi. Yo, bar sarapan makarya neh yo. Yo, bar sarapan karep. Tak tanduri deli pemeriksaan bolo. Iki sing sawah Bangku Juwet tak tanduri deli. Wis, ini brambang mahal. Iki nandur brambang sak nggon ae. Ini tak duri deli toh, diciri deli. Wih naik ciri deli ya dicemplung-cemplung orang lubangnya wila wila. Ciri deli. Wes aku tak mulai kelan ya Mbak Sri. Salam sejahtera selalu dari petani warga desa Ngadiboyo Jawa Timur. Wis donga pinarengan sehat. Wis muga petani bawang merah, petani deli, petani pangan wis diparingi lancar rezeki, lancar